Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmina wa salatan wa salaman daimin bidhamillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Wa jamaah baba'ilu rahimahullah wa satari wa salam masalah Al-Fatihah. Kagum kula bayang sami lan dumateng para penutur, para wali, para kiai ingkang aman wonten ing daerah Gajanan Sabadare. Nah, wonten ing daerah Salaya Mansur Mansur wa ila hadhihi manasahatil mulia minal muslimin wal muslimat salamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala talbisul haqqo bil batili. Wala talbisul haqqo bil batili. Wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Wa aqimus sholata wa atuz zakata. Wa aqimus sholata wa atuz zakata. Warka'u ma'ar raki'in. Warka'u atakmurunan nasa bil birri. Atakmurunan nasa bil birri. Wa tansawna anfusakum. Wa tansawna anfusakum. Wa antum tatlunal kitab. Wa antum tatlunal kitab. Afala ta'qilun. Afala ta'qilun. Wasta'inu bis sabri was salah. Wasta'inu bis sabri was salah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wa innaha lakabiratun illa 'alal alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Wa annahum ilaihi raji'un. Ya bani Israil adhkuru. Ya bani Israil adhkuru ni'matiyallati an'amtu 'alaikum. Ni'matiyallati an'amtu 'alaikum. Wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat 8 kali. Wala talbisul haqqo bil batili wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Lan ojo
nyampur sapa sira kabeh talbisu ing kebenaran al-haqqa kelawan kebatilan bil batili lan aja ngumpetake sapa sira kabeh wa taqtumu ing kebenaran al-haqqa ale utawi sira kabeh wa antum sira padha ngawruhi ta'lamun lan jumenengono sapa sira kabeh wa aqimu ing salat as-sholata lan padha nekani sapa sira kabeh wa atu ing zakat az-zakata lan padha rukuk sapa sira kabeh wa ruk'u sartane ma'a wong kang padha rukuk ar-raki'in ana toh perintah sapa sira kabeh ataquluna ing manungsa an-nasa kelawan kebagusan bil birri lan padha nglaleke sapa sira kabeh wa tansawna awak-awak dhewe ne sira kabeh anfusakum hale utawi sira kabeh wa antum iku padha maca sapa sira kabeh tatluna ing kitab al-kitaba ana toh mongko ora afala padha ngerti sapa sira kabeh taqilun lan padha njaluk tolong sapa sira kabeh wasta'inu kelawan sabar bis-sabri lan salat was-sholati lan temen setuhune salat wa innaha iku yakti abot lakabiratu kejaba illa ing atase wong kang padha khusuk alal khashi'in yaiku wong akeh alladzina kang padha ngiyakinake sapa wong akeh yadhunnuna temen setuhune wong akeh annahum iku padha ketemu sapa wong akeh mulaqu ing pangerane wong akeh rabbihim lan temen setuhune wong akeh wa annahum maring Gusti Allah ilaihi iku padha bali sapa wong akeh raji'un Bani Israil ya bani Israila padha eling sapa sira kabeh udhkuru ing nikmat ingsun ni'matiya ya nikmat allati kang paring nikmat sapa ingsun an'amtu ing atase sira kabeh alaikum lan temen sedune ingsun wa anni iku ngutamaake sapa ingsun faddaltukum ing sira kabeh ing atase ala wong alam kabeh. al-alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ayat tasih khitab. Khitab niku wong sing diajak bicara. Cara ilmu tafsir namine khitab. Khitab niku enten ya ayyuhalladzina amanu wong beriman. Enten ya ayyuhan nas wong menungso. Enten khitab niku ya Bani Israil Bani Israil. Nah, khitab dumateng Bani Israil niku tujuanipun supados supaya sami kang sampun Islam niku mboten napa jenenge nyonto tindakan wae Bani Israil sing padha tersesat. Maksudnya ngene. Keranten Bani Israil niku nanti Al-Qur'an dipun sebut ahli kitab utawi wong sing dituruni kitab. Saderengipun Al-Qur'an ananging sami padha ngubah ajaran-ajaranipun saking Allah Subhanahu wa taala, diubah-ubah ajarane. Nah, pramila teng mriki Bani Israil niku kon padha eling melih. Ya Bani Israil guru. Kon padha eling melih. Salah setunggalipun teng mriki wala talbisul haqqo bil batili wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Lan aja padha sira kabeh iku iltibas. Iltibas iku nyampur aduk. Nyampur aduk perkara sing bener lan perkara sing batil. Watak tumul haqqa lan sira kabeh padha ngumpetake kebenaran wa antum ta'lamun hale utek sira kabeh iku padha ngerti. Lah wawu teng mriki niku nek cara nahwu namine wawu hal. Wawu hal.
Jadi terjemahane hale utawi sira kabeh. Lah nek hale niku bahasa Arab hal. Ngomong kiai-kiai zaman biyen terjemahake hale. Nek bahasa Indonesia sedangkan. Tiwawu yang artinya itu sedangkan. Wa antum, hal itu kan menunjukkan kondisi, keadaan. Hal-hal, hal-hal. Hal ya, bahasa Arabnya hal, bahasa Indonesia jadi hal. Jamae hal niku ahwal. Nah, yang bahasa Indonesia jadi ehwal, kan kleru-kleru nih. Hal jamae ahwal, hal jamae ahwal. Bahasa Indonesia katanya jamak ana kata majmuk hal ehwal. Itu salah kaprah. Salah kaprah itu artinya terjadi apa nggih? Transliterasi dari bahasa Arab ke bahasa Melayu zaman dahulu niku kirang pas. Jadi hal ehwal, sing bener iki hal ahwal. Hale jadi Allah Ta'ala dawuh he wong apa jenenge Yahudi Nasrani, he wong ahli kitab aja nyampur kebenaran dengan kebatilan. Artosipun apa? Teng Taurat napa Injil niku ayat-ayat yang benar yang sama dengan Al-Qur'an itu ada. Dan mereka juga mengakui. Tetapi banyak juga yang ayatnya niku dihilangi atau diubah. Maka dikatakan batil. Terus taktumul haqqa ngumpetake kebenaran niku maksudnya ayat-ayat tentang Rasulullah, tentang Nabi Muhammad sing wonten teng Taurat utawi Injil, maktuban fit Taurat wal Injil niku diumpetake. Nah, ngeten dadi riyen niku teng Arab zaman awal-awal Islam, zaman sadaya Kanjeng Nabi lahir. Niku wong Yahudi Nasrani niku pun berbondong-bondong do teng Mekah dari Madinah. Sadaya Nabi lahir para sing do teng Mekah. Dimasuk omahe didol. Lemah didol gawe golek tuku lemah nang Mekah, kontrak omah namanya. Tujuane apa tujuane? Mbok-mbok anake dadi nabi. Lanten teng kitab yang kaya niku nabi akhir zaman niku lahir nang Mekah. Terus bodho-bodho di Mekah, mbok anake dadi nabi. Bareng lahir kok sing dadi nabi niku saking Bani Ismail, mboten Bani Israil. Apa yang baik pun enten sing beriman, enten sing malah saya musuhi, malah enten sing cemburu dan sebagainya. Nah, karena keranten apa jenenge tidak dari kelompok mereka, terus mereka itu iri. Nah, wujud irinya karena orang-orang kafir Quraisy atau orang-orang Arab dahulu itu banyak yang umi itu banyak saged nulis maca. Nanti nek takon datang tiang-tiang pendeta Yahudi Nasrani ini diabusi. Pamane enten tiang Arab, njuk tanglet Pak pendeta napa leres nek Nabi Muhammad iku teng kitab panjenengan enten. Yang bae ngomong ora ono. Padahal asline napa? Asline wonten. Pamela pendeta-pendeta sing jujur kados dene pendeta Bukhaira, kados dene Waraqah bin Naufal, kados dene benar-benar jujur itu mengatakan bahwa Nabi Muhammad itu semua sifatnya dan kondisinya tertulis jelas dalam kitab Taurat maupun Injil. Karena makanya tinggi Allah Ta'ala dawuh dumateng tiyang Yahudi Nasrani, janganlah menyembunyikan kebenaran sedangkan kalian itu tahu. Ngerti tapi tidak boten ngerti. Terus Allah Ta'ala ugi dawuh dhateng ahli kitab Yahudi Nasrani dipun dawuhi ugi salat wa aqimus sholata wa atuz zakah. Dirikanlah salat dan tunaikanlah zakat warka'u ma'ar rakiin. Lan ruku'a bareng-bareng wong sing padha ruku'. Maksudnya nggih menurut yang Islam. Enten sing nafsiri warka'u ma'ar rakiin iku tegese salat jamaah. Jadi kan orang nek warka'u ruku'a karo sing wong padha ruku' kan bareng-bareng ya. Ini menunjukkan perintah salat jamaah. Nah, ini juga termasuk kata-kata sindiran. Kenapa? Sebabnya wong-wong selain Islam niku nek salat berrukuk tok ora nggo sujud. Berarti orang ati sujud.
TV niku ana ndelok wong Yahudi ditembok ratapan. Quran anu tok nang ngarep tembok. Jenengan urung wong apa meh Imlek yang rendengnya Quran anu tok mboten ngasih sujud Quran anu. Kalau nyekel apa? Nyekel genting. Ada anu tok nih. Jadi rukuk tok tidak sampai sujud. Pramila kata-kata ini sindiran. Rukuklah bersama orang yang rukuk itu maksudnya nggih mboten rukuk tok tapi ya sujud bareng ngoten. Enten sujude karena salat niku tetap semua ajaran Nabi itu seperti kita. Jadi kabeh Nabi niku didhawuhi salatnya kaya wong Islam iki. Tapi jumlah rakaat pinten ya niku setiap masing-masing Nabi berbeda-beda. Bahkan zaman Bani Israil niku malah ping 50 sedaya sami. Wong Islam ping gangsal. Ini ping 50. Putih buktine nek salate yang Bani Israil niku kok enten sujude bareng. Buktine teng Al-Qur'an Allah Taala dawuh, "Ya Maryam qnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar rakiin." Maryam manut sira marang Allah, marang ingsun Allah. Terus apa? Mari pangeran sira wasjudi sujudo warka'i ruku'. Nanti kan salate ya nang ruku'e napa? Nang sujude. Bahkan kata yang ditindaknya napa yang tiang selain Islam itu sholatnya nggak pakai sujud. Karena yang begini itu nek cara nahwu napa penyebutan sebagian tetapi yang dimaksud adalah keseluruhan ba'dun minal kul. Jadi penyebutan sebagian tapi yang dimaksud adalah keseluruhan. Dirikanlah sholat dan tunaikanlah zakat dan rukuklah bersama orang yang rukuk, maksudnya wasolli ma'al musallin, sholatlah bersama orang-orang yang sholat ya pakai rukuk, pakai sujud, pakai takbir, pakai apa sebenarnya i'tidal, antara duduk di antara dua sujud dan sebagainya. Ini syarat rukunya dikerjakan. Terus Allah dawuh meleh-meleh dumateng tiang-tiang Yahudi. Atak urunan nasa bil birri. Ana ta sira iku perintah manungsa kelawan kebagusan, tetapi tangsauna anfusakum sira kabeh padha lalekake awak dhewe sira wantum hale udan sira kabeh iku tatluna kitab. Maca kitab. Afala takilun ana ta sira iku wong sing berakal, ora berakal. Nah, niki Allah Taala meleh-meleh. Kenapa wahai orang-orang Yahudi dan Nasrani? Kalian memerintah manusia dengan baik. Nah, niki ada beberapa macam kondisi pendeta. Enten pendeta sing rada lumayan. Akon wong-wong do beriman wong Arab, wong Quraisy sama. Sekode awakmu bakal lahir nabi akhir zaman. Wong kuwi bener, kowe kudu manut karo nabi kuwi. Nek ora manut bakal tersesat. Nah, ini pendeta sing lumayan. Tapi setelah ngomong seperti itu dia enggak mau masuk Islam. Boten purun Islam, pura akan ngomong kan padha mlebu Islam, tapi yang baik boten purun. Jadi melupakan diri. Melupakan diri. Ini niki nggih dadi napa nggih pelajaran datang kelebihan sami. Sampai kadang sampai sekolah ini kalau ngomong tok tapi orang lakoni. Sama saja diperintah kebaikan tapi dirinya tidak mau mengerjakan. Jadi nek asbabun nuzul pikir pendeta-pendeta itu menyuruh orang-orang Quraisy untuk beriman dengan Nabi Muhammad, tetapi dia sendiri tidak mau beriman. Sedangkan kalian tatlunal kitab, artinya kowe kabeh kan maca kitab, maca Taurat, maca Injil. Sing nang Taurat Injil niku enten cerita, enten sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditulis secara detail, tetapi ora diceritakake. Afala takilun, adakah kalian itu orang yang tidak berakal? Terus Allah Ta'ala dawuh mulih, wasta'inu bis sabri was shalah. Jaluk tolong sama sira kabeh kelawan sabar lan salat. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Temen sedune salat iku abot kejaba ing atase wong kang padha khusyuk. Jadi ayat niki nek cara ilmu napa niku ilmu usul fikih
Itu berlaku al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Al-ibrah itu atau kalimat yang ada di dalam Al-Qur'an pas bab ngeten iki niku berlaku dengan umumnya lafal. Ora berlaku kelawan khususnya sebab nuzul. Nah, ini masuk pembahasan dalam ilmu usul fikih. Jadi metodologi untuk mengeluarkan sumber hukum asli menjadi hukum yang bisa dipakai. Namanya alatnya namanya usul fikih. Nah, sing mengeluarkan itu nggih menika para ulama. Para ulama. Jadi usul fikih niku instrumen alat namanya ajar bahasa Arab niku jenenge nahwu sorof. Nah, ajar hukum niku jenenge usul fikih. Nah, niki setelah kita itu mengetahui asbabun nuzul, sebab turunnya kan dagang yang Yahudi. Tetapi juga berlaku untuk kita juga, tidak terus ke Yahudi tok niku mboten. Karena umumnya lafal niku wasta'inu bis-sabri was-shalah ini kan umum. Berlaku untuk semua manusia baik itu Yahudi, Nasrani, ahli kitab maupun yang Islam sedaya terkena khitab niki. Minta tolonglah kalian kepada Allah dengan sabar dan juga dengan sholat. Dengan sholat. Wa innaha sesungguhnya sholat itu adalah lakabiratun. Kabirah niku aslinya maknanya kan gede. Tetapi yang mriki yang dimaksud adalah berat, bukan gede tapi berat. Jadi kabir niku nek cara kamus artinya gede. Nek cara tafsir dengan bab niki la kabirun lan niku yakti sungguh. Nek cara Jawa terjemahane yakti, nek cara bahasa Indonesia sungguh. La kabirun sungguh berat. Illa alal khasyiin kejaba ing atase wong sing padha khusyuk. Nek wong sing khusyuk niku tidak merasa berat, merasa enteng. Nah, ini menjadi barometer bagi kita. Nah, awake dhewe salat males-males merasa berat, berarti kurang khusyuk. Ya wong khusyuk niku nindakake salat niku yang merasa enteng, tidak menjadi beban. Sinten yang khusyuk niku alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Dene enten isim mausul. Isim mausul niku kata sambung. Isim mausul niku nek cara bahasa Arab enten laki-laki enten perempuan. Nek wong lanang alladzi, nek wong wedok allati. Wong lanang akeh alladzina. Wong wedok akeh allati. Wong lanang loro alladani. Nek wong wedok loro allatani. Jenenge isim mausul atau kata sambung. Dene enten alladzina teng awal ayat itu mesti terangke kata yang terakhir ayat sebelumnya. Wong khusyuk niku sinten alladzina, yaiku wong sing yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Kata-kata yadhunnuna niki nek cara kamus artine nyangka. Dzan niku nyangka. Dan kata-kata napa suudzon berarti napa? Buruk sangka. Nek baik sangka napa? Husnudzon. Nek buruk sangka suudzon. Su elek dan nyangka. Tapi nek cara ilmu usul fikih berarti antara 0% sampai 100% mana dibuat garis 0 sampai 100%, tengah-tengahnya 50%. Antara 0 sampai 50% itu namanya waham. Waham ini nyongko tapi akeh lupute. Nek tengah-tengah 50% itu namanya syak. Syak ragu-ragu. Ini ora bener ora salah. Syak wasangka wae. Nek 50% sampai 100% itu namanya dzon. Nyongko tapi abot benere. Lah dengan bab-bab ayat Al-Qur'an niki yang menunjukkan kejadian yang belum kita ketahui atau belum terjadi tapi kita yakin akan adanya. Niku ngangge kata-kata dzon. Nanti nyongko tapi yakin akan kebenarannya. Pramila terjemahane yadhunnuna teng mriki orang-orang yang mereka yakin.
bawa terjemahan Indonesia. Yakin dia? Nama terjemahannya? Mas. Ayat 46 apa? Yakin. Yakin lah, yakin. Ini jangan berinterest asal usulnya. Nah, jalan mamanya itu udah ada kamus. Yang dulu nang boleh mboten enten yo yakin mboten enten. Mesti napa? Nyongko artinya. Ini ilmu tafsir semacam ini. Jadi antara makna kamus dengan makna apa? Tafsir itu berbeda. Nah, bagaimana kita tahu? Nah, ini diterangkan dengan ilmu-ilmu yang lain namanya usul fikih. Jadi saya menyatakan 50% sampai 100% yang namanya pakai kata-kata dzon itu keterangan di kitab usul fikih namanya. Usul fikih pertama kali yang mengarang adalah Imam Syafi'i. Ulama yang pertama kali mengarang kitab usul fikih. Ben wong niku nek mengambil dalil ben ra kleru ya. Terus dikek ilmu jenenge usul fikih. Nek mboten kan yo terus kleru kabeh. Rumangsane nek dawuh Quran yo mesti wajib kan mboten to. Kira-kira nek kata perintah di Al-Quran mesti wajib napa mboten? Apa? Wajib mboten kira-kira. Kalau dawuh nang Quran mesti wajib napa mboten? Perintah Gusti Allah wajib mboten? Kata-kata perintah dalam Al-Quran itu wajib atau tidak? Nah, semuanya wajib loh, padahal ya belum tentu. Tergantung bagaimana cara mengambil hukumnya. Ada wajib kok perintah bojo papa itu wajib. Padahal itu betul wajib loh. Di Quran kan tahu loh. Dan itu padahal hukumnya wenang. Wenangnya oleh arah bojo papa kena ora ora mau. Padahal itu perintah di Al-Quran pakai kata fi'il amr. Nah, niku ilmu sing ngaten niku carane njogo kangge usul fikih kalau wau. Dene mboten dikai ilmu alat ya rusak-rusak sedaya. Pamela kembali kepada Quran dan hadis niku nek mboten diterangkan, mboten dituntun datang para ulama sing alim-alim bisa menyesatkan. Akhirnya mboten percaya kali ilmu-ilmunya ulama. Contohnya kata nih, liyadununa ini terjemahannya nyongko, tapi nyongko abot bener kalau terjemahannya yakin. Wong sing kusuk yaiku wong sing padha yakin nek wong mau iku padha bakal ketemu maring pangeran. Maring pangeran iku Tuhan. Wa annahu lam tamstune wong-wong akeh mau maring Gusti Allah iku padha rajiun, padha kembali kabeh. Pramila wong sing yakin kita akan kembali kepada Allah Ta'ala niku bersiap-siap mulai sekarang. Jadi nek wong sing duwe akal, sing pinter ngoten niku akan mengadakan perjalanan jauh niku kan kudu golek sama sing akeh. Contohnya yang badhe umroh atau haji lah. Kan pun beberapa bulan sebelumnya kan pun siap-siap jaga kesehatan, olahraga, mlaku-mlaku bengi alkit ngono. Nek pamane sae to ben kuat, kan disiapin. Lomba duwe talak gitu kudu napa disiapin. Di pepatah Arab mengatakan man arafa buddas safari ista'adda. Ya dan pepatah utawa pantun lah. Di wong sing ngerti adohe lelungan iku ista'adda, mesti bakal siap-siap. Mesti bakal siap-siap karena tahu perjalanannya jauh. Butuh bekal yang banyak. Nanti kayak kesempatan di kampus sedela yo ora gelem golek sangu berarti membuat pintar. Dan Rasulullah dawuh al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wong cerdas nek cara Kanjeng Nabi wong sing dana nafsahu. Danake nyedaki nafsahu awake dhewe. Artine napa? Introspeksi diri. Introspeksi diri. Maca awake dhewe, maca awake dhewe. Wa amila lima ba'dal maut lan nglakoni amalan perkara-perkara untuk bekal setelah mati. Karena setelah mati niku mulai perjalanan yang jauh niku setelah kematian. Ya Bani Israil ladkuru ni'matallati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Bani Israil, anak turune Nabi Yakub,
Israil niku nama lain Nabi Yakub. Udkuru nikmati allati an'amtu 'alaikum. Iki biasane teng Quran niku nek khitabe bangsa sing apik-apik niku kalimatnya ngangge Bani Israil. Tapi nek sing bangsa elek-elek itu Yahud wan Nasara. Wa qalatil yahudu laisatin Nasara wa qalatil Nasara laisatin yahudu wa hum yatluna kitab. Iki biasane teng Quran niku nek pamane situasi sing elek-elek ngangge kata-kata Yahud. Tapi nek teng sing mriki niku dawuh sing apik-apik ngangge napa? Bani Israil. Karena Israil kan nama nabi. Lah Yahuda niku biyen sing nyemplungake Nabi Yusuf ing sumber Yahuda. Yahuda niku salah setunggalipun putra Nabi Yakub. Ishak Yakub ya, putra Nabi Yakub. Dan salah satu anaknya namanya Yahuda. Dan sing ngendikake Yahudi dari kata turunannya Yahuda tadi. Dan saya ngendikake karena mereka inna hudna ilallah. Di Quran itu kata-kata inna hudna ilallah. Sebenarnya kami kembali kepada Allah. Ya Bani Israel, ingatlah kalian akan nikmatku yang telah aku berikan atas kalian. Ya menika kenikmatan yang terbesar yang Allah berikan kepada Bani Israel. Ya menika semua nabi banyak sekali dari Bani Israel. Bani Israel. Ya, jadi raja juga Bani Israel. Padahal nanti nabi dari Bani Israel ini kan pinten? Itulah 18 25. Kan Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim. Terus enten Ibrahim. Nah, setelah Ibrahim ini kan Ismail lalu Nabi Muhammad. Nah, Ishak, lah Yakub sak pengisar kan semuanya Nabi Bani Israel. Bani Yakub. Selawe cukup sama benar. Selawe sama 16 nabi itu semuanya Bani Israel. Ada Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, Nabi Yakub. Yakub ya Nabi Israel ini. Ada Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Ayub, semuanya dari mereka. Nah, si nabi ini nggak apa-apa, tapi pengikutnya nggak ada yang beriman, ada yang kafir. Pengikut Nabi Isa yang beriman namanya Hawariyun. Dan Matias ini dari Nabi Isa nih, beriman dengan Nabi Isa. Dan Lukas, dan Barnabas ini beriman yang baik Islam. Karena pengikut setia Nabi Isa alaihissalam. Wa qala al-hawariyuna nahnu ansarullah fashhad bi anna muslimun. Para hawariyun itu sami matur karo Nabi Isa. Nahnu ansarullah. Kita itu adalah penolong agama Allah. Washhad lan seksenono sapa sira kabeh. Bi anna muslimun. Temestune kula menika termasuk tiyang-tiyang sing sami Islam. Nah niku perkataan daripada Hawariyun utawi murid Nabi Isa sing setia. Termasuk niku, wahai Bani Israil, ingatlah kalian nikmatku yang aku berikan pada kalian. Dengan Nabi niku banyak yang dari Bani Israil. Wa anni faddaltukum 'alal alamin. Temestune ingsun Allah iku faddaltukum. Mengutamakan sapa ingsun kum ing sira kabeh. Melebihkan kalian semuanya atas seluruh alam yang ternafsiri pada zamannya. Nanti dilebihkan atas seluruh umat manusia pada zamannya. Di Nabi Isa paling hebat pada zamannya. Nabi Yahya paling hebat pada zamannya. Jadi pada zaman itu yang paling top, yang paling utama adalah nabi-nabi dari pada Bani Israil. Nah, pramila tiang-tiang sing napa niku yang bukan Bani Israil itu mengikuti agama-agama daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi Taurat Injil itu kan untuk Bani Israil. Allah Ta'ala dawuh wa rasulan ila Bani Israil. Jadi Allah mengutus Nabi Isa khusus untuk Bani Israil, bukan untuk Bani Ismail, bukan untuk orang Jawa, bukan untuk orang Indonesia, bukan untuk orang Eropa atau Afrika atau manapun tidak. Jadi Taurat Injil yang diturunkan kepada Nabi-Nabi Bani Israel khusus untuk Bani Israel. Pramila tiang
tiang Arab sing nurunake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing bertauhid niku ngikuti millah Ibrahim, agamanipun Nabi Ibrahim. Millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Agama Ibrahim sing hanif, sing lurus, dan beliau Nabi Ibrahim tidak termasuk orang sing musyrik seperti yang dituduhkan oleh orang kafir. Jadi orang kafir dan Nabi Ibrahim musyrik jadi. Nah, Bapak Ibu Nabi Muhammad, Said Abdullah, Mbah Abdul Muthalib, Mbah Hashim, Mbah Kinanah, Mbah Fihir, Mbah Lu'ay, Mbah Quraisy, terus sampai Nabi Ismail itu mereka adalah bertauhid. Mboten nyembah berhala, mboten. Timbah bae Kanjeng Nabi sing nurun enak sampai Kanjeng Nabi itu tidak ada satupun yang menyembah berhala. Semua mengikuti agama tauhid, agama yang menyembah satu Allah, yaitu menika agamanipun Nabi Ibrahim alaihi salam. Wa anni fadhaltukum 'alal 'alamin. Untuk ayat niki mawon. Mungkin enten badhe tanggal tentang nomor ayat iki menapa sanesipun nomor. Di penyebutan untuk Bani Israel di Al-Quran itu ada ahli kitab, ada Bani Israel, ada Yahud, ada Nasara Rusani. Tapi karena mereka tidak mengubah ajaran-ajaran dari Allah Ta'ala, mereka termasuk orang kafir. Makanya surat Allah Al-Bayyinah itu innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Teman sebenarnya wong sing kafir itu ana loro, yaitu ahli kitab karo wong musyrik. Musyrik niku penyembah berhala. Nah, di Indonesia ya agama-agama bumi lah, agama-agama ciptaan manusia. Karena Yahudi Nasrani aslinya agamanya saka Gusti Allah, tapi ya ajarannya diubah-ubah. Kamilo dawuh di dalam Taurat maupun Injil, mereka disuruh untuk beriman dengan nabi akhir zaman dan diperintah untuk beriman dengan Al-Quran. Jadi Al-Quran ini adalah menasah atau menghapus kitab-kitab yang sebelumnya. Utawi musaddiqan lima baina yadayhi, membenarkan kitab-kitab yang sebelumnya. Jadi membenarkan Taurat, membenarkan Injil. Yang mana Taurat dan Injil itu banyak diubah-ubah oleh pengikutnya, sehingga Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran untuk meluruskan ajaran-ajaran yang tidak benar. Dan mboten-mboten wajib kami di sama niku. Mboten. Mungkin ngaji bersama wonten ing dalem menika dipun paringi istiqomah, dipun paringi ilmu ingkang manfaat. Kalau kasih ngaji menika mungkin menjami dipun kabulaken sedaya hajatipun, hajat dunia hajat akhirat. Ingkang sakit mugi Allah Ta'ala paring kesembuhan. Lan mugi barokah ngaji menika kula lan sami dadosaken tiyang ingkang saleh lan salehah. Dipun paringi putra lan salehah. Dipun mendhaken saking fitnah akhir zaman menika lan mugi-mugi sami dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang barokah, syukur turah. Mugi-mugi sami dipun akhiri kanthi pecah ingkang husnul khotimah. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum.